Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing kene kita bakal njelasake ngenani teks anekdot. Kula Grenvika Aida Lestari lan Yuli Istiqomah. Topik sing bakal dibahas ana papat yaiku pengertian anekdot, jinising anekdot, struktur anekdot, lan kagunaane anekdot. teks anekdot ya iku teks kang ringkes sing isine lucu lan bisa nglipur pamaos utawa pamireng serta asipat nyemoni utawa nyindir kahanan tartamtu. Isine teks anekdot bisa awujud prastawa-prastawa kang narik kawigaten, megelake, lan sawijine bebener kang luwih umum. Teks anekdot duweni karakteristik yaiku guyonane ngandhut pasemon, wewarah lan wejangan. Isine nyritakake lelakone paraga utawa wong penting. Mupangate minangka sarana kritik sosial lan hiburan. Jinising anekdot adhedhasar sipat prastawa kapérang dadi loro, ya iku anekdot non-fiksi lan anekdot fiksi. Déné adhedhasar tujuané anekdot kapérang dadi telu, ya iku anekdot kritik, anekdot nasihat, lan anekdot hiburan. Struktur teks anekdot kapérang dadi 5, yaiku janturan, pawadan, prakara, tanggapan, lan wasana. Kagunaané anekdot ana 5. 1. Anekdot digunakaké kanggo ngawiti wawan rembug utawa ngawiti karangan. 2. Anekdot digunakaké kanggo ngregengaké swasana. 3. Anekdot digunakaké kanggo guyonan supaya swasana katon akrab lan ora kaku. 4. Anekdot digunakaké kanggo mènèhi pitutur utawa kritik. 5. Anekdot digunakaké kanggo narik kawigatèn. Tataran nulis anekdot. 1. Milih prastawa utawa kadadéyan kang nyata minangka sumber ide utawa gagasan. 2. Nyusun cengkorongan teks anekdot. 3. Mekaraké cengkorongan dadi teks anekdot kang utuh. 4. Nyunting teks anekdot.